Cek lo dicoba. Kunjuk wonten pangersanipun sagung para tamu kakung miwah putri kang satuhu pana ing pamawas. Lebda ing pitutur ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Sewu nyuwun lumunturing samudra sih pangaksama dhateng para seniman seniwati campur sari condong laras. Wonten ngrikalangan prasajan ratri menika wonten pidalem bapa. Suyata sekalan ibu sepindah malih ngaturaken kasugengan karawan panjenengan sami wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan wonten dalem Bapa Suyata anggenya kepareng paring donga pangestu dhateng keluarganipun ugi dhateng risang manten kekalih nun inggih Adimas Aji kalian Roro Ayu Dewi. Boten katalumpen sak sampunipun panjenengan sami sampun paring donga pangestu daya-daya kepareng kula suwun dedaharan ingkang sampun kacumawisaken dhateng para panitia, para keluarga saking panjenenganipun Bapa Suyata sekalan ibu. Nun inggih tumunten lumantar saking para kadang campur sari condong laras ingkang sampun kapimpin saking Bapa Suyata piyambak badhe anglajengaken caos atur panglipur mirunggan kandhing samangke dalu punika ngaturaken gending-gending Jawi campur sari langgam kroncong sak pananggalanipun kepareng katujaken dhateng sedaya para tamu bapak saha ibu ingkang nembe dedaharan swasana rinengga ngregengaken swasana kanthi tetembangan ingkang klasik laras sumadya ing pramila monggo para kanca kaaturaken gending-gending Jawi katur dhateng sedaya para tamu ngaturaken wilujeng dalu wilujeng midhangetaken.
Mohon perhatian Bapak Ibu. Informasi yang memiliki mobil Honda Jazz dimohon untuk digeser sejenak karena di belakang ada yang mau lewat. Sekali lagi, Bapak Ibu yang memiliki mobil Jazz dimohon untuk digeser. Terima kasih. Campur sari condong laras. Masuk. Jae wana poyang payingan ratu. Mandeke kono. Niku mau senes Jae Wana Mas Suryono. Mboten, senes. Nek Jae Wana mboten ngoten niku. Lah niku garapane Mas Tulus piyambak. Nggih kunjuk wonten pangarsanipun saking para tamu ingkang satu kinurmatan saderengipun kalajengaken caos atur panglipur lumantar saking para kadang condong laras campur sari. Ingkang sampun kapimpin saking panjenenganipun dan inggih Bapak Sunyata ngaturaken wilujeng dalu wilujeng midhangetaken. Thank you.